Oke, bola. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di Agisman Channel. Ini lenrenya diturunin 2 lur. Ini jadi 2. Nanti gimana suaranya kita dengarkan bersama-sama. 2023 pokoknya bas iki. Lenre titik yang penting bahasnya oke. Kene bisa tae. 2023 pokoknya bas. Bisa. Bisa enggak CR? Piye Mbah? 2023 pokoknya apa? Pokoknya bas. Bas. 95% bas. 95% bas ya, Pak. 2023 jan ngeri. Lulur. Tim sort of official. Ini cuma pakai 2 lenre, Lur. Earphone Anda. From 69 Project. Apakah suaranya akan bisa ngimbangi subnya? Mari kita dengarkan bersama-sama. Kleru. Kleru. Sene sing kleru. Mas Diki piye to Mas Diki? Midile loro ngece kancane ngene iki. Lah ya ngece kancane mek gur nggo lenre loro ne. Oh, Pak Bre duwene mung loro, Mas. Didum loro eding. Karo sing iki lur. Didum loro eding. Rewok mode ngece lur. Bayu, apa ki? This is Rewok Music from DJ Rizky Irfananda N69 Project. Loro ngatasi lur. Cuma 2 lenre. 12 subwoofer. Wah. Wah, ndak wani. Kocok langsung mak. Mak ter. Langsung mak kondu. Kondu ya. Ken gati. Apa wis nututi? Irfananda N69 Project.
suaranya jan ngeri. Ini 12 subwoofer digandeng 2 linre karena yang duanya diturunin lur. Untuk suaranya gimana monggo komen di bawah. Suaranya gimana linre ini lur, 12 in kali 2 ada 2 box. Mek loro lur. Iki sese. Tanggapan larang. Tanggapane kok ringkes dadi dene midile pas pres untuk kita. Asine ya larang Pak, lagi loro larang kok larang lho Pak. Mek jumlahe titik tapi larang. Pak iku nek bok dhewe oke lho iku. Ana piro iku? Ora papat. Iya, enggak iku papat. Nggih, pantes-pantesan pangkah papat. Wis sini stop. Ora ning entayu. Pas tenanan. Dadi enggak usah. Oke lor, itu tadi suara dari spek 12 subwoofer dan 2 linre. Gimana suaranya monggo komen di bawah, apakah masih bisa ngimbangi apa enggak, monggo komen lor. Merasa dadi siji isane dadi loro, makane kita enggak ke Banyuwangi terus akhirnya dadi loro neng Jeporo. Terus itu lho Mas. Mas tak ingatkan Mas, aja nggodoni iki Mas, jejarah iki Mas. Pas ngumeri. Mas, ngumeri rakyat iki. Iya. Sok gulung tenan. Banyuwangi kita sudah ada anak-anak di sana. Perwakilannya anak buah. Bisa-bisanya sudah meluncur ke sana semua. Piye li suarane li? Suarane piye? Masuk. Mek loro e piye? Yo tetep kalah. Tetep kalah. Berarti pangga papat ya. Pamane telu piye ya? Telu sini ya apa ya? Ya mentu tapi ya tetep ketelep ya sak. Iya, mek loro. Paling lah telu paling sik. Cak lo iso ya. Ayo. Kelur. 2 menit wis. Saken ngoyo anu. Kokean kok videone durasine. Iki lho. Ku tunggu jandamu lho. Marah iki lho. Senggol dong. Apa nih sing kon nyenggol? Karbon yo lebokno YouTube-mu. Nggih. Lebon. Lebon, lambene anyar bon. Koperasi komunitas pecinta rondo anak siji. Wah, God piye? Ready wes budal. Besok deh. Besok melu rawe. Insya Allah melu. Piye suarane God? Suarane melu loro God. Ngeri. Tapi yo sik kedelep kok. Ya paling lek telu. Ora. Paling lek telu paling sik nutut. Telu. Paling lho. Lek telu lho. Mana melu loro. Tapi yo wis masuk ah. Lah iya. Oke, lur, cukup sekian video dari saya. Jika ada kurang lebihnya saya mohon maaf.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.